con ese chácar. Sopo wae kang ngalang-alangi jinejere kraton agung sejagat ana ing bumi Mataram kene. Moko sunilake dadi panganan sira kabeh. Mula ing wektu iki sineksanan bumi lan langit sun resmekke prasasti ibu mi Mataram loro minangka tandha jinejere kraton agung sejagat. Sun resmekke pendopo kraton agung sejagat minangka tondo kanggo jamu tamu songko moncon goron diwai ono ing waktu iki uga sun resmekke gedung kraton agung sejagat minangka papan kanggo nemtokke nasibe donya iki. Sekabehane punggawane ingsun saka bangsa manungsa saka bangsa lelembut jin setan priwayangan kajangkung uripe kajangkung keselamatan kajangkung kamulyane lan kajangkung kaluhurane sekabehane pinaringan sumeleh sluman slumun slamet. Maring papan panggonan kene saiki sineksanan jagat Bawana Agung lan jagat Bawana Alit sekabehane kowe kabeh kawulane ingsun saka bangsa lelembut jin setan priwayangan padha manjing ana ing sela prasasti ibu mi Mataram loro minangka tandha Sang Hyang Brahma. Kowe kabeh sun perintah jejeke kraton agung sejagat sapa wae kang ngalang-alangi jinejere kraton agung sejagat ana ing bumi Mataram kene. Moko sunilake dadi panganan sira kabeh. Mula ing wektu iki sineksanan bumi lan langit sun resmekke
prasasti I bumi Mataram loro. Minangka tandha jinejere kraton agung sejagat.